Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten Laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten Laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya ngubeng mingir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bolane kek mburi mangan ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setelika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon damel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten Sedarek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dados nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh, ngaten. Nggih, pokoke sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Nggih. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Nggih. Niku lek Ponorogo witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala, aku kae sing tak undang. Iku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo. Nggih. Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah, iki asik ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi ngono mboten. Nggih. Lho pripun Mas? Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badhean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah diunggah neng nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting ile seduluran lho Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenan. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Mbak Elisa, ya, Mas Gareng. Mas Sahyo Kuntadi, Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Niku pokoke Ponorogo ki wis ndang set-set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh
Penak no gaweane Gareng malih penak no. Lah nggih to, dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang Mbak? kangen Nggih. wonten, Nggih. podang kuning wonten. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing ngaturke Tembang jenengan. Siap. Kangen. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket tamu gitu. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku Iya. kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut buri kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yu? Tembang kangen. Nggih, dikinangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih? Nggih. Monggo Cok, tembang kangen. Dados. Aja gowo lho, Pak. Sorjo, Madiun, Sulara.
Muga-muga akeh rezeki, Ya. panjang yuswa, Amin. lancar usahane. Lancar usahane. Tur dawuhipun Pak Mujito menawi mangke Karnan penggali tur warga masyarakat meniku saestu antusias anggenipun mirsani wayang. Leres. Mangke taun ngajeng ugi badhe wayangan melih. Amin. Ning tanpa ngangge dagelan gareng. Mas, kula dongane udan ki ora sirep teko saiki. Kok yo arep melu golek sandang pangan mae ngono jenengane kok yo. Nggih, tetep ngangge dagelan gareng. Nggih. Tralala. Akeh lho gareng akeh kok ya ora apa-apa bebas Mas, penanggap ki bebas. mosok pisan tok kapok to, Mas. Kok yo nggih, dawuh golek sandang pangan kali Mas Cahyo niku repote neten iki. Piye, Ning nggih nuwun sewu, emang Bapak Cahyo Kuntadi seorang sarjana, seorang dosen. Oh, dadak ngerti kula porsi-porsine kula ngeten iki, nika ngoten nika kan pirsa pas Cahyo niku. Dadine kula ngeten iki nggih namung ndonga mawon ya Allah. Muga-muga Pas Cahyo ngejob kula. Ya Allah, muga-muga Mas Cahyo ngejob kula. Kula nggih ngoten terus, Mas. Sampe lek ndonga ngoten niku malah salah. Lah kok pripun lho? Mugi-mugi wonten piyayi nanggap Mas Cahyo lajeng ngejak kula. Ngoten. Ya Allah, mugi-mugi wonten priyayi ngejob Mas Cahyo ngejak kula. Nggih, niku dereng karuan lek dadi lho Mas. Lah terus Mugi-mugi ngejob kula ning nggih mboten batal. Lek batal merongos lho sampean. mugi-mugi ngejob kula mboten batal. Nggih, mboten badhe batal, tetep berlangsung wayangan dengan sukses lan ugi mugi-mugi lunas. Lek ora dibayar merongos nang Padha sampean. wae. Kok ya ora welas ya Mas ya. Kok ya ning mboten Mas, Nggih. sportivitas dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Nanggap bior, ora tahu tegese muni ing mburi, Nggih. ora tahu grundel, kabeh kuwi barang sing halal, barang sing becik, dipangan yo enak, diombe yo ora nyereti. Nah, nggih niku. Napa nggih. melih sewanteng beliau Pak Mujito. Pak Mujito tenan nduk awake dhewe iki lho. Ora kapiran wis panganan lumintu. Ora cara awake dhewe wis dadi seniman, Ah. paling ngopo kuwi tugase ya menghibur Hibur dulur-dulur, masyarakat, dulur-dulur ingkang masyarakat. rawuh. Heeh, Nggih. lek Pak Mujito nggawe tentreme masyarakat Indonesia. Nah, Membuat dadi bakar betise NKRI. Kula abot banget. abot banget. Mas. Abot banget gaweane niku abot Nggih. banget. Itu siap Mas. sedia terus. Abot tenanan mula lek iki wis Panggilan dikeki mangkat, rejeki, mangkat. iki syukuran bengi iki kanthi meriah. Ya. Nah, iku. Sing rawuh ya akeh. Oke banget lek sore mau penonton, lek wayah gara-gara tesih wungan niki sedaya menika penanggap. Amin. Nggih. Kula Nanggap wayang wayang klasik nanggap. tanpa gareng. Mas, iki liyane banyolan kuwi apa ora enek. Aku Boten, tetep kalih jenengan. Wong kula niku milih utawi nderekaken piyayi ingkang kepareng nimbali kok Mas Gareng. leres. Lah niki wonten pernae yang disawang niku kaya adike Mbak Elisa. Nggih. Naminipun Mbak Birgita Ayu. Dereng nate panggih nggih. Udah pernah belum? Kula to? Eh. Kula dereng. Nah, iki mumpung Ya. ketemu. Siji loro telu, Oke. nomor telu. Nggih. Sing pundi to? Sing nika to Mbak Bikri. Siji loro telu. Wah! Ah kula kita lak siji nika. Ora. Kita telu iki Bu Kesi lho telu. Ayo Bu Kesi. Ayo. Nggih. Menika kula kadang niki sareng kali Mas Aang. Nggih. Kalih niki. Ah, iki syukur. Oh, ya, Ya ya. Mbak Birgita tukung-tukung men jumeneng coba kaya Ya. apa. Ayo. Mangga. Awas. Hei.
kita niku. Nggih, wilujeng dalu, Nok. Nggih, selamat malam. Mas Selamat Gareng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya, ya. Alhamdulillah, ketemu ping pisan apa ping pindho? Masa to Mas, aku kok lali. Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali entek ngono lali kok, ya. soalnya. Oh, nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya, ya. Nggih, Mbak Berarti Bir kita sudah pernah bertemu ya. Ya bertemu ya bertemu tapi geblekmu lirih ae kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Bir kita Dalam. ora sah kene. Ya apa? Kene lho sisan. Mata Oh nih. iya. Oh Ya, ngeten iki Jo. lho Mas. Ngeten iki panggih pisan ning ngeten iki lek tengge Mbak B kita iki mesti ndang plok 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 plok. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Bir kita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah pamane kabare? jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita ngeten iki kula Nggih. ki mboten seneng Mas. Gusti Allah, sampean nih, sak sampean nih. Aku wis ora seneng blas. Sampean nih kayak bagus-bagus so. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tiga tanggapan nggih bubrah. Kadang kala rai kula ngeten iku malah medal kados jenengan. Iya. Niku ya Mbak Birgita Heeh. menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten napa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten dasian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu, duet. Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyai kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas ngene iki. Lah upama. Ora usah diupamakne wong aku urung isih bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Mboten pun kula mboten kersane nembang piyambak-piyambak mawon Oh, riyen. iya. Kula bingung mengke. Ah iya. Kula pun dadah Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara. Nah. ini. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean iki ning tengah ae tak piting lho ngene. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi Lah. tenan Mas saya ngeten iki. Halah. Wah, kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. Pak. sampean aja Sia-sia. ngene lho. Tembogo Aja ki lho Mbak iki Tute. gawang kelir iki ya tembogo lho. Oh, nggih lah tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Nggih. Panci keprukne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tangge mode TikTok kok ya. Waduh. Ngepruk panci mawar bluduk kok. Ah iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio. Trio. Iya. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone kesuwian. Oh iya. Lah nggih to. sing Bejane omah. dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahin nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Monggo Lintang Asmara. Dados. Madang Nova Indonesia. Ada Mbak Birgita, Iya Mas Gareng. ada Mbak Elisa. Ayo Mas Gareng Pacita. Kadang karang. Wes sik ya, Nduk.
sayaku bisa aduweni marang sangat yang sulani rasa kangen hang limpuni bulan dadi seksi Nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. Nggih, ngantok nggawa gamelan dhewe. Mboten kok. Larase kono dhuwur kene malah mlelo dhewe kok ya. Wong dadak. Niku jenenge siasat utawi strategi ngoten niku. Wong dasare yo remuk kok Mas kok. Oh kula lek ngomong apa eneke ngoten mawon. Wong elek diomongne apik malah nggih ora penak. Kados beliau ingkang mengku gati Mas. Blak kutang terus terang. Yen ala yo ngomong ala ning apik ngomong apik. Nah, mula dipercados Indonesia sebagai beteng utamanipun menika ketentreman negara Indonesia. Nggih, nggih. Tenan. Ning dereng marem Mas Gareng menawi niki artis-artis Madangkara tampilke bebarengan. Ngoten, ngoten. Nggih, monggo-monggo. Kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah. Nggih, kaya apa? Nggih, pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita ditokne nang gone goro-goro. Nggih. Iku wah, nggih, monggo. Ya, langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ha, nggih. Pak, ganti Pak. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo Kangen Pak. Tombo kangen. Aman. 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 Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo kangen. Wis. Monggo. Aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, nggih lho Pak jenengan iki. Nggih. Jane lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Lah. Oh iya iya. Kaya apa? Nggih. Tombo kangen. Ah nggih. Tenan ya. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sudah dijogete dikompakne. Seto sing pertamane piye Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wis lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Waduh. Apik to? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cengkoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to entak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah.
Ayo. Monggo, tombo Kangen. kangen dados. Madangkara memang untuk Anda.